apa sing ditindakake menungsa yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metu nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip yen pancen luput tak tanggunge dosane nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat elinga lamun wong urip mongko wel marang pati ku jenenge kliru urip kuwi dhewe wujud karep perasaan lan bebrayan urip manungsa kuwi pancen ana lan urip dene wujud iku mujur-kujur mung sadremung nglakoni bungah susah wis kulino wong urip kuwi ngeling ana apa butuhe entek-entekane mung mati bejo-bejane ming kaya wong ngimpi elinga lamun manungsa kuwi uripe beda karo kewan yen kewan kae uripe ming wujud karo karep ya kuwi mangan karo senggama kuwi kewan mula babagan urip kaya kang wis tak kandhake mau gathukna marang rasamu dhewe saiki kowe wis bisa ngerti sejatine urip yakti kabeh mau mung sinambiran dharma ingkang kudu mbok tindakake ana ing jagat dene jroning ayahi dharma mau aja pisan-pisan gresah gersula jalaran dharma lan kewajiban urip mau wis cinadang lan ginaris